tepuk tangan yang meriah untuk camat kita Gundang Rejo. Wah, selamat Pak Camat. Selamat malam Pak Camat. Ya. Bentar Pak, ini saya benain ya. Udah. Wah, ini benain basa ndi kuwi ora. Kula nembe niki Mas Canggih. Dalem Kula dredeg nembe niki. Ampun dredeg to Pak. Kula biasa mboten dredeg teng ajenge wong. Nembe niki kula dredeg. Jenengan biasane ngadepi wong sak kecamatan. Lah niki ngadepi Mbak Brigita niku lho kula dredeg. Waduh Pak jenengan ampun ngoten. Kula salting lho Pak. Sing marahin dredeg napa niku nembe lari sak putra panjenengan kok. Lah nggih. Nggih. Duka niki kula dredeg niku. Nggih, nggih. Loh, kok sak putrane Pak Camat itu saya melihatnya itu seperti masih umur 30-an loh Pak. Padune. Iya. Ngawas Pak, lek ngelem ngono kuwi biasane arep ngeneki niku mangke. Kula niku pun hafal lho Mbak Camat. Hafal nggih. Pun. Angger sinden niku ngerti camat, ngerti pejabat katon jenengan, wajahnya berubah dados kotak amal Pak kalian. Mboten Pak, dalam emang selera saya itu yang lebih tua dari saya Pak. Saya kan umurnya kan 24 gitu. Saya tuh lebih senang yang 30 ke atas ngoten niku Pak. Pripun Pak Camat ngoten niku? Aku lagi patikur ke bawah Mbak. Nggih Pak Camat wilujeng dalu mbok bilih enten pamundutan jenengan apa ajeng nembang sarengan kalih kula. Nggih. Kula niku sone gur siji toknya. Napa Pak? Lali janjine. Waduh Pak. Loh, niku penting Pak. Penting Pak niku Pak. Apalagi jenengan seorang pejabat yang ditunggu-tunggu masyarakat adalah janji yang pasti. Lah itu yang ditunggu. Nggih. Ning kula mboten lali janjine. Gur niku gur ngelekke kabeh. Aja lali karo janjine. Apa ngerti kok Pak Camat Reno Penggali nonton Selokaton kene bersih desa terus ngenekke dhewe bersih camat. Ayo. Nggih. Tenang mawon enten anggota DPRD kalih kula kari nembung mengke. Dene ini camat. Nggih Pak, siap. Ugi Pak Kepala Desa pun di Pak Rejosari rawuh nggih. Wonten rawuh menika. Alhamdulillah. Menika Pak PJ Plesungan. Jenengan ku ora Silorejo, Mbak. Sulurejo. Kula Plesungan, Pak. Lah iya Sulurejo nek Plesungan. Oh, mboten Gondarejo, tapi teng ngene. Gondangrejo tapi dusune Sulurejo. Oh, ngoten. Tekan. Lah wong teng tulisan niku kan Desa Plesungan Kecamatan Gondangrejo ya, kan gitu, Pak. Lah wis diterangne karo Pak Camat, monggo Pak Camat. Mau Pak, pokoknya aku dadi warga Gondangrejo wae, Pak. Nggih, mboten napa-napa. Langsung napa mawibawa, Pak? Langsung mawon. Kula bawa niki Mbak Brigita malah bingung mungkin nek bawa. Lah mboten, Pak. Monggo diaturaken ya lali janjine bersama Pak Camat Gondangrejo dan Brigita Ayu. Monggo. Dados. Tawang nganti lingsir ngene ana kene aku dan kandung melambok pakeni aku